kraton Jajahari anuruti senengane ati wong aneng karang pratisan pot sonjo ana warung kopi ngomong ngobrol nora mikir sesok ora blonjo senatian kopi sajingkir nanging bisa madangake pikir yen ora ngombe sasore awake mong katon ngenteni wis misuwur kopi jahe rasa enak seger lan mangkleke gawe marang ati ayo padha ngunjuk kopi jahe
ati papa ring rejeki manung sokang bakti bupar ewe songo Terima kasih.
praja. Yang ono terminal syukurane kado kenal aramelo go. Tangin luru tresna ning abot mung karo bojo oh lapan cenya mundung tuku-tuku apa langsung yen rasa pokor mantap iyo iyo dalan sepur tak lewati ajar mumpur ya di dekati pancen nyoto Samira
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wilujeng siang, jauh sugeng rawuh dumateng para sangganing tamu. Dumateng para pinisepuh, sesepuh, miwah, aji sepuh ingkang satu kinurmatan. Dumateng bapak ibu pangarso projo manggalaning desa ingkang tansah sinutarsono. Dumateng para sagunging tamu, para lenggah kakung Sumawana putri ingkang tansah bagya mulya. Sakderengipun kula hamiwiti langen beksa irama, sumangga kita sareng-sareng hamba disyukur wonten ngarsa dalem Gusti ingkang Maha Agung inggih Maha Kuwaos utawi andhaupaken putra putrinipun ingkang cilih ya ayu Diana Pungki pikantuk inggih menika panjenenganipun Nak Mas Muhammad Effendi saking Laladan Pace. Para bapak saha tresna anggenipun mahargya putra kekalih ing wedal siang menika dipun wontenaken pahargyan langen budaya rama ingkang kairing paguyuban karawitan arga budaya saking Dusun Luyu Kecamatan Luyu. Wonten toleransi setengah jam menika kawontenan kondusif utawi mboten wonten menapa-menapa. Mekaten ingkang caket kula utaraken mbok bilih wonten klenta-klentunipun anggen kula caos pakrumatan campur kirang drep lan kirang hanu cukrono dumateng para kadang tresna kula nyuwun gunging samudra pangsami. Matur nuwun akhir kalam, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terbang tiap pinggir
pompong jember tangane pompong patian rambulane nyapir pak yesu nak so kecil berambek nih kalau ojo
dipikir yang besor aku bener kandaku kandaku rujak bebek balas kembali yang ditinggal omas ojo berbesili Rabaku maju mundur gapiak sampur jaga bantur mangayu budaya lor iki sangat jani besan warangono tradisi luhur ana ing kutha ngaju Rabaku kepiye beci saiki kok ora mlaku ati senyur tetembangan nantang gambaranmu ne mangku semelang mangan beksan durung-durung Cidro, sambo yo cidro.
sak. Ya wes, mbok siji, loro, telu pekak cidro. Bye.
Effendi nggih. So para kanca sampun ningkaken langen beca. Para bapak sawara sedherhana bilih campur pakurmatan ingkang kaping kalih inggih menika ingkang mengkugati utawi ingkang kagungan kersa inggih menika binanipun Bapak Panidi ingkang nglarai para kadang sentana utawi warganipun Bapak Panidi. Ing mangke kula aturi ngempal dados tunggal gampil anggen kalau caos pakurmatan sampun. Sumangga wekdal kula aturaken gedhog biasane Mbah Rame. Bye.
jroning uripku yen ora ana sliramu sumirire angin tansah njutut kabu rasa kang tak apet anggen wiwitku liwat tembang kangen moga bisa dadi tombong tombong kangen iki ayo yuk, ayo monggo, monggo.
susah lolek pas no wis ana sing semen Joko Tarub mikul jele mersani tayub neng dusun bangke apa yang ono masine ngono bola kaling waranane ijo wis padha eling anak lan bojo iya apa yo tenan-tenan sepikul dik bayem kabeh kakon ayam kate itu bel saja eko matu iramane klinya kendangane singa katohan kumya sinden nuli tenggak cecek ketan iki kending sono kiku pantenya ta iki kending sono kiku ayo para kanca kira apa luri yo ayo gonya wiji murepi solotari dodolan rumon kena ngene lomba nyanyi atasane wong ora duwe rinan wangi mong tak lakon asam campal ombak nyanyi wancine wus surup sorya sise wetan padang semulae rembulan katon dadahari anuruti senengane ati wong aneh kah
marang pratisan padha sanjo ana warung kopi ngomong obrol mikir sesuk ora blonjo senatian kopi sajingkir nanging bisa madhangake pikir yen ora ngombe sasore suwur kopi jahe rasa enak seger lan mangkleke anggawe marang ngati ayo padha ngunjuk kopi jahe
Terima kasih.
praja ya ngono terminal supora kado kenal aramelo go batangin luru tresna ngabot karo bojo oh alah pancen ya mundur tuku-tuku apa langsung yen rasiap kukur mantap iyo iyo dalam sepura tak lewati ajar umur di tekati pancen nyoto Samira pisan mlaku saka etan
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng siang, jauh sugeng rawuh dumateng para sangganing tamu. Dumateng para pinisepuh, sesepuh, miwah
Aji Sepuh ingkang satu kinurmatan. Dumateng Bapak Ibu Pangarso Projo manggalaning desa ingkang tansah sinutarsono. Dumateng para jagunging tamu, para lenggah kakung Sumawana Putri ingkang tansah bagya mulya. Sakderengipun kula amiwiti langen beksa irama. Sumangga kita sareng-sareng hamuji syukur wonten ngarsa dalem Gusti ingkang Maha Agung inggih Maha Kuwaos utawi andhaupaken putra putrinipun ingkang cilih ya Ayu Diana Pungki pikantuk inggih menika panjenenganipun Nak Mas Muhammad Effendi saking Laladan Pati. Para Bapak Sofi Tresno anggenipun mahargya putra kekalih ing wedal siang menika dipun wontenaken pahargyan langen budaya Rama ingkang kairing paguyuban karawitan arga budaya saking Dusun Luyu Kecamatan Luyu. Wonten toleransi setengah jam menika kawontenan kondusif utawi mboten wonten menapa-menapa. Mekaten ingkang saged kula utaraken mbok bilih wonten klenta-klentunipun anggen kula caos pakrumatan campur kirang drep lan kirang hanu cukrono. Dumateng para kadang tresna kula nyuwun gunging samudra pangestami. Matur nuwun akhir kalam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oh.
sore pompong jember tangane pompong padyan rembulane kecil-kecil rambut nih kawan
dipikir yang besor aku bener kandaku kandaku rujak bebek balas kembali yang ditinggal omas ojo brebes milih Rabaku maju mundur kebiasa percaya bantor mengayu budaya lor iki sangat sani pesan warakono tradisi luhur ono ing kutha ngaju Rabaku kepiye becike saiki kok ora mlaku senior tetembangan nambang gamelanmu ne mangku semelan mangane beksan durung durung Cidro, sambo yo cidro.
besak. Iya wes, bos siji loro telu pekak cidro. Terima kasih.
Effendi nggih. So para kanca sampun nindakaken langen beca. Para bapak Sawara Sutrisna bilih campur pakurmatan ingkang kaping kalih inggih menika ingkang mengku gati utawi ingkang kagungan kersa inggih menika binanipun Bapak Panidi ingkang nglarai para kadang sentana utawi warganipun Bapak Panidi. Ing mangke kula aturi ngempal dados tunggal gampil anggen kalau caos pakurmatan sampun. Sumangga wekdal kula aturaken gedhog biasane Mbah Rame. Rimis ra wes suwes
Kire bingung yang jarang ketemu.
ora susah lolek pasno wis ana sing semana Joko Tarub mikul jele mersani tayub neng dusun bangke apa yang ono masine ngono ola kaling waranane ijo wis padha eling anak lan bojo iya kaya tenan-tenan sepikul di bayam kabeh bareng wis bisa kumpul eca kakak ayam kabeh itu bel saja eko maduk katahan kumnya kira sinden nuli sengga cecep kita ikikin di sana kita pantai nyata ikikin di sana kita kira akaluri yo ayo donya wiji murepi solotari dodolan rungon kakak ini lomba nyanyi atasane wong ora duwe rinolan wangi mong wancine wus surup sorya sise wetan padang semulae rembulan katon dadahari anuruti senengane ati wong aneng
marang pratisan pot sonjo ana warung kopi ngomong ngobrol nom nora mikir sesuk ora blonjo senatian kopi sajingkir nanging bisa madangake pikir yen ora ngombe sasore awake mongka misuwur kopi jahe rasa enak seger lan mangkleke agawe marane ati ayo padha ngunjuk kopi jahe
ati Tak akan
raja. Ya ngono. Terminal Sukorembi. Kedu kenal aramelo. Mirah